Bismillahirrahmanirrahim. Niki tasih bab min adabis sholah utawi bab adab-adab ngelampai sholah. Kuapot kila lan teman-teman dipunucapakan innan nasa yakhrujuna minas sholati ala salasati aksamin ta'ifatun bi khamsin wa ishrina sholatan wahum alladina yukabbiruna wa yarka'una ba'dal imam wa ta'ifatun bi sholatin wahidah wahum alladina yusawuna wa ta'ifatun bila sholatin wahum alladina yusabikuna al-imam. Dipun ketika akan bilih tenggene mriki bab napa adab-adab tiang niku salat. Sampun dados napa pengarep-arepe tiang kathah. Bilih segala sesuatu menika umpami jenengan mergawe niku mesti kepengin untuk hasilnya. Umpama tani yo kepengin panen utawa untuk hasil saka sing di mergawe. Lah nalika ana wong nglampahi perkara ora kasil apa sing dicita-citakno. Iku mestine umume apa gelo. Gelo. Lha iki ana perkara sing banget dipun wajibaken dening Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat. Nalika salate dhewe ora kasil apa sing di ora padha karo apa sing dikersakno karo Allah. Dadine salat menika faqat lahu. Napa ngang? Lah wong sing salat niki dibagi telu. Wong salat yakhrujuna minas salati ala salasati aqsamin. Wong telu metu sae wong metu saka salat iku dibagi telu. Jadi wong bar salat iku dibagi telu. Siji yakhrujuna ta'ifatun bi khamsin wa ishrina sholatan. Bagian pertama piyambake nalika bar nglakoni sholat iku untuk selawe sholatan. Jadi sholat sepisan diitung piro? Selawe sholat. Iku sing piye wong sing kaya ngono kuwi? Wong sing kaya ngono kuwi wa hum alladina yukabbiruna wa yarka'una ba'dal imam. Wong sing takbir ya lan ruko sakwuse imam ruko. Jadi sampean imam takbir, sampean lagi takbir. Imam ruko makmum lagi rukuk. Kene nglakoni kaya ngene, jadi oleh nglakoni makmum sakwise imam wong mau bakal untuk salat iku kira selawe salat. Selawe iku nek pas. Iku sing pertama. Jadi sampean bar salat ngisak kok kaya ngono sing nglakoni. Jadi maca apa jenenge sujude sakwise imam sujud, rukuke sakwise imam ruku. Mergo makmum iku apa jenenge manut karo imam. Iku to selawe. Nomor loro wa ta'ifatun bi sholatin wahidah. Sing kelompok perkedua iku mung tok siji salat. Siji sholat iku apa? Wahum alladina yusawunahu. Wong sing makmum sing barengi nalika imam sholat utawa ruku utawa sujud. Jadi imam takbir ke bareng Allahu Akbar ya Allahu Akbar. Ismo ora sah sah tapi montok siji apa sholat. Imam ruku, ayo bareng ruku. Orang kata ini sik
imam sujud, orang ngenteni imam sujud barengi imam sujud. Lah wong sing kaya ngene iki, golongan kaya ngene iki wong sing entuk salat tapi mok si sita. Ya. Sing nomor 3, wa ta'ifatun bila salatin. Wa hum alladziina yusabiqunal imam. Sing kelompok nomor 3 wong iku sing ora entuk salat babar blas. Ya rukuk, ya sujud, ya takbir, ya sarungan, ya kopiahan, ya jubah-jubahan tapi metu saka salat ora entuk pahalane salat babar blas. Ya iku golongan sing disi'i imam nalika salat. Di sini, jadi imam urung rukuk wis rukuk dhisik, imam urung sujud dhewe sujud sujud dhisik. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken amayahsal ladzi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam ayuhawwil Allah ra'sahu ra'sa himarin. Apa awakmu gak kuatir nalika Kanjeng Nabi ngendika wong sing disi'i rukuke imam, wong sing disi'i ngadeke imam, wong sing disi'i imam salat kok ora kuatir wong mau sirahe dadi khimar. Kok gak kuatir padahal iki ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe nek wis ora percaya karo Kanjeng Nabi, terus sing mau percaya sapa? Kowe nek ora percaya karo ulama sing mau percaya sapa? Iki ngendikane Kanjeng Nabi, kowe nek salat aja gusa-gusu. Ya, aja disi'i imam. Mergo diancam kok gak kuatir, kowe gak kuatir sirahmu dadi sirah wedhus utawa khimar. Tapi kita dipun ngendikaken sapa wonge sing hormat karo wong tuwa, sapa wonge sing mulyakno karo wong tuwa. Dadi wong cah cilik kok ngurmati wong tuwa. Wong mau bakal dikirim Allah wong sing mulyakno ndekne nalika piyambake wis tuwa. Zaman nangane. Jadi kapan wong gelem mulyakno wong tuwa, sok Gusti Allah bakal ngirim wong sing mulyakno nalika piyambake wis tuwa. Sangka dawuh niki dipun ngendikakno bahwa bahwasanya wong nek kepengin awet urip, wong nek kepengin duwe umur dawa barokah, iku carane salah siji ngormati wong sing wis tuwa. Jadi zaman saya ngormati wong sing wis tuwa 100 tahun, so awakmu ya bakal sampai tok 100 tahun. Ya bakal dihormati wong nalika zaman umur 100 tahun. Manane piye? Iso manjangno umur. Lah saiki salat, salat kale para ulama, salat iku punjere utawa saka gurune ibadah dengane Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahasia sekabehane ibadah nang iki nang donya iki, rahasiane nang gone salat. Wong salat takbir tok Allahu Akbar iku padha karo siji sowan karo Allah, sowan karo Kanjeng Nabi, sowan karo sinten para wali-walinipun Gusti Gusti Allah. Wong kapan gelem salat zaman berarti apa? Mulyakno utawa ngurmati wong sing tuwa. Zaman suwan karo Allah, suwan ya apa ziarah karo waline Allah, ziarah karo nabi ni Gusti Gusti Allah. Lah terus nalika awakmu suwan, apa awakmu gak anggo akhlak, apa awakmu gak anggo adab? Kewajibane wong sing salat kudu nganggo adab supaya salat mau nggawa
manfaat. Saiki nek ana wong ngurmati wong tuwa, bakal didawana umur karo Gusti Allah. Berarti nek ngono wong nglakoni salat padha karo apa ndawakno umur. Mergo salat iku sawanu gak trima karo Allah ning karo Kanjeng Nabi ya karo para wali. Berarti makane awak dhewe hormat karo waline Gusti Allah. Saya akeh salate, saya panjang umure. Kangge nggih, ingin angen-angen tak padha lho mboten. Jadi sapa wonge kapan ngurmati wong tuwa, wong mau bakal dikirim Allah wong sing ngurmati nalika dene tuwa. Maknane panjang panjang umur. Lah wong salat padha karo ngurmati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku tuwa lho penom. Eh, usaman saya 400 piro kae ya. Tuwa. Jadi maknanya kok wong ngurmati wong tuwa, awak bakal dihormati wong nalika sampean wis tuwa. Tuwa niku nek mesti pripun? Ketika awakmu wis padha lemes kabeh. Ape mlaku nunggune gandu roti pan. Dengkul wis bab geling wane tu tuwa, paham ya? Ape ngaji ndase wis ngel. Lu paham iki? Iku berarti wis tuwa. Lah wong kapan tuwa, ape nglakoni perkara kasile yo angel wis tuwa. Ape nggawa gabah yo ora iso. Lah wong nek kapan tau ngurmati wong sing tuwa, nalika awak dhewe wis tuwa wis ora kuat nggawa gabah, bakal dikirim Allah wong sing kuat nggawakno gabah. Paham nggih? Iku wong nalika ngurmati wong wong tuwa. Wonten istilah malih, wong sing rugi ku sapa le? Wong sing rugi ku ora kok wong sing iso. Apa wong sing ora iso sowan kiai utawa nabi? Wong sing rugi ku apa wong sing iso sowan wali utawa ziarah para nabi utawa ziarah mengenai nabi? Apa jenenge kiai tapi akhlake keri? Wong sing rugi ku apa? Wong sing iso ziarah kiai, iso ziarah wali, iso ziarah nabi, tapi akhlake keri. Adabe keri nang omah. Saman iso sowan kiai tapi adabe ora digowo. Saman iso sowan Kanjeng Nabi tapi adabe ora digowo. Saman iso salat adabe ora digowo. Gopo salah sisi ini contoh orang di adab itu apa? Di si imam nalika sujud nalika ruku. Paham ya? Angan-angan lah ini gue eh? Jadi makanya wong sing ora patek iso njupuk barokah sangka salat itu sapa? Wong sing salat tapi ora nganggo ada. Wis sowan karo Kanjeng Nabi, sowan karo wali tapi ada pekeri. Makane ulama-ulama ini ana sing kandha wis takke percaya aku. Wong sing paling ora patek iso mek barokah sangka wali iku bojone dhewe. Ya, rumane iki bojoku teko iki alhamdulillah ya. Sing ora patek iso mek barokah sangka wali, bojone wali dhewe. Mergo apa? Wong wedok bojone dhewe ku roh mangape sing lanang, roh ngilere sing lanang, roh kebutuhane sing lanang. Akhire takzime ilang. Nalika takzim ilang, akhlak yo mesti ilang. Mula kathah cerita-cerita ana wong ana kiai nalika kawitan bojone ngah-ngoh, bojone ora iso apa-apa. Ora terkesan dadi bunyai. Ning krana akhlake apik, krana takzime terus
oleh ngelayani kelawan nganggo akhlak, nganggo adab, ngilmune kiai mau bakal disokno nunggune atine sing wedo. Tuwa-tuwa ya kaya-kaya iso dadi bunyai, ya iso ngawahi pidato, ya iso apa paring apa nasihat karo wong sing sowan. Iki mergo apa? Mergo wong wedok iki mau akhlak api karo wong lanang. Jadi soal ilmu ku jane gampang. Ilmu saya awakmu tawaduk karo gurumu, tawaduk ku ana apa ya? Ya nganggo akhlak. Engko ngilmune gurumu bakal utah nggon. Iku sejatine Gusti, Gusti Allah. Wong nek trimo nganggo pikiran tok orang arah tok, ngilmu nungne padha ganggu pikiran. Neng apa? Nganggo ati, nganggo taluke ati. Guru rono milu rono. Guru ngetan milu ngetan. Guru munggah milu munggah. Iki jenenge taluk sesambungan santri karo kiai. Sesambungane bojo wedok karo bojo lanang. Iki nek mlakone terus nganggo akhlak sing apik, ke bakal kumesok ilmu sama Gusti, Gusti Allah. Mbah piye carane awak dhewe ogar ora roh. Ya kaya Marzuki nggone ngendi? Marzuki lho kaya Marzuki lho sarane apa? Tukang listrik. Kok nyambung karo listrik? Lho kok omah kok disebut kaya iku ketemu pirang perga ora urusane. Jengene kiai ku mestine ya nang kono nyekel kitab, ngaji, bedino sregep. Lho kene apa wong sing nyambung listrik? Kaya Pak Mahmud tau rene ya, Pak Mahmud tukang nyapu, tukang ngresiki peceren. Kok saiki dadi kiai? Iku mergo taluke karo kiai ku luwih gedhe. Taluke luwih gedhe. Lah semenoko wong kok gak duwe taluk karo kiai, gak duwe taluk karo nabi, gak duwe akhlak karo nabi. Mbok sak gunung ilmumu. Nalika gak duwe akhlak karo Kanjeng Nabi bakal sirna. Ya iki mau la salata. Taifatun bila salatin wahum alladzina yusabiquna al-imam. Wong sing ra diadab karo kiai, karo imam ora bakal entuk apa sing sejo, salate nganggur. Padahal wis apal dongane salat. Wis mulang apa donga salat. Tapi salate bakal nganggur nalika salatmu ora nganggo akhlak, ora nganggo adab. Loh, adab niku banget pentingi. Sing iso ndadekno Allah buka atine wong sing kurang kebuka iku akhlak apa adab. Mula sampean nalika salat sampean bayangno assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sing mok salami ku dudu Pak Lurah. Sing mok salami ku dudu presiden. Ning sapa? Wong sing paling mulya mungge Allah Subhanahu wa taala. Sapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nalika sampean ngucap assalamu alayka, ka iku makane nang ngarepmu. Ka iku makane nang ngarepmu. Awakmu salam karo Kanjeng Nabi. Kowe nek nang ngarepe Kanjeng Bupati wae munduk-munduk, apa meneh nang ngarepe Kanjeng Nabi, moro bupati apa njaluk proposal wae melidit sabuan yo, wenceng minyak wae, minyak wangi omongane ditoto kuatir kleru. Kuatir salah. Iku moro bupati. Oh meneh awak dhewe iku nang ngarepe ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing iso nyelametno awak dhewe saka gegere geni neraka. Jadi kudu aku adab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mula ana para kiai-kiai saking kepengin nglakoni akhlak nalika salat, adab nalika salat. Piambakku kapan meh salat mesti adus. Kapan meh salat mesti adus. Nek wudu disuwek-suwekno disempurnakno. Ora trimo basuh rambut motil ngono ayo ora ngono iku lak awakmu iku ya. Mergo awakmu ape nglakoni perkara sing gedhe apa salat. Sebab nalika salat iki mau sampean lakoni, sampean wis nglakoni rahasiane utawa sapa gurune agung. Ajarane apa as-shalatu imadud. Sholat iku soko kapan rubuh omah ya mesti rubuh. Jadi kapan sholatmu apik liyane mesti apik iku rahasia nang ngene kono. Kuwi kudu nganggo akhlak sing apik ya. Cara wudu iku ya dibasuh kabeh. Siji kanggo penyempurnaan wudu, nomor loro sama nganggo adab, nomor telu ben sinare sok luweh gedhe urin muhajjar. Sinare wong-wong sing gedhe nalika nang dina kiamat bakal disawang karo Kanjeng Nabi. Dadi sok sama nang kiamat iku sing wong-wong Islam sing sering wudu, sing sering salat lakoni kaapian, iku cahaya sampai nembus langit kon. Jadi ketok. Oh, kaya wong debek, kaya wong gandul, kaya wong awen ketok wis. Lah nek kapan wis ketok karo Kanjeng Nabi bakal dituntun karo Kanjeng Nabi. Lah sing wudune mau taltil lho. Cara ubeng ya paling ya terus ngene tok, ngono tau ngene ya. Wudu ngene lho, nek kuping ngene iki mlebu terus ngene mlebu rene iki muter ngene terus ngene sret. Diraca ora til ngono tho iku apa ngene Bu? Ya. Sret ngene. Ya. Dadi ora kok kupinge sing mbasuh tapi pendengaran rusuhmu sing mbasuh. Ora sirah sing mbasuh tapi utek kotore sing dibasuh. Aso mripat kuwi ora nyawang dosa, kuping kuwi ora ngrapo ngrungokno rasa ngepo, cangkem kuwi nonge ngepo iki dibaso. Lha iku akhlake nalika awak dhewe wis ngrasa wis dibaso kabeh resik sowan dengan Allah Subhanahu wa taala. Iku menawa akhlak minangka adab, mula kabeh nganggo adab, nganggo cara. Jadi neng ngono pripun? Sampeyan kepengin salat, salat iku iso nggawa barokah, manfaat tenan, salate kudu nganggo adab. Sampeyan ate guru mesti dawu mardhakum bis shadaqah. Terus guru menit kesuwen. Sanes bae. Ana nggih dawu mardhakum bis shadaqah. Kowe nek kepengin ngobati penyakitmu, shadaqah. Berarti shadaqah iku iso apa? Ngobati penyakit. Lah ngendikane para ulama, salat iku minangka saka gurune agama. Berarti nek ngono ing dalem salat iku ya ana poso. Ing dalam sholat iku ana haji, ing dalam sholat iku ana sedekah, ing dalam sholat iku ya ana syahadat, ing dalam sholat iku ana donga. Saiki ana istilah dawu mardhakum bis sedekah. Obati penyakitmu kelawan sedekah. Maknane kowe kapan sholat iso sedekah. Kowe nek sedekah minangka obat kanggo penyakit. Dawu mardhakum bis sedekah. Ngobahno iki jenenge sedekah. Kowe ngobahno karo takbir Allah. Ngobahno awak iki jenenge apa sedekah zakat. Dadi nek awakmu kepengin rizkine apik, kepengin penyakite sembuh, wasta'inu bis sabri wassalam. Kowe njaluk tulung karo apa? Karo salat.
kue sholat iso dawano umur, sholat iso jogo sobo geni rokok, sholat iso nambah nih penyakit ngunu kue nek nganggu adab sing api pange dawu mardo gumbis sodako sholat iku yo dadi minangka zakat, nek zakat iso ngobati penyakit. Sholat iku ya sowan pada karo wali-waline Allah. Berarti nek sholat nek sowan karo waline Allah, berarti sampean bakal dawa umur. Umure ya dawa umur, sehat, duit pirang, pirang. Ya mulo nek sampean ketek susah, ora patek mergawe udan ya ora mudan. Winah ya garing mulih so. Sholat. Bali nang meneh sawah kok isih garing ya mulih eneh. So. Sholat mulo lah wis. Suwen ya, kok sama dua andalan wis, andalan wong esan gua apa sholat andalan wis, andalan wong esan gua sholat susah sholat bunga sholat ora pate laris tokone sholat mana gila gua sholat mau dijulu toko apa malah enak kepengen roh cara-cara nih mau roh gaduh karena gua gula kopi lakak tuh mana cara dia ya promosi jadi ya yang ngono-ngono jadi awak dhewe ku nalika gelem takdim karo bupati berarti awak dhewe kudu ngerasa sowan karo Kanjeng Nabi nalika salat kudu luweh tak takdim supaya salat iki nggawa manfaat. Al-Fatihah.